Sang Arjuna sigra malebeng jroning wana Arjuna mara gage rungokna kang tetela ya nggir mungguh surasane pakem Sri Makutha Rama pakem ingkang kinarya Makutha tegese cinandhi kalingga murda dening panjenengane Sri Bathara Rama minangka ratu suryaning jagat gung binathara sarta adil para marta sayekti dudu Makutha sawantah nanging iki cancangen ana ing pucuking gelung ginawe pandom pandaming laku nggir ndak jarwani yo nggir ratu kuwi ewadene kaya anasir 8 ingkang sepisan watak ing surya iku minangka bar sagunging dumadi bisa amadangi tyasing kawula watak ing candra prihatin kinarya soka tegese bisa akarya tentrem manahing kawula dene lintang utawa kartika minangka pandom kiblating mangsa tegese sira kena dadi patuladan bisa nuduhake ingkang bener becik tumrap lakuning para kawula dasih dene bawana utawa bumi suci nrimo tentreming ati lire dadi pangarsa kuwi kudu ikhlas lair kelawan batine nggir nadyan ing ngalanan wajibmu agawe becik marang dasih dene hakni jujur tur prasaja tegese sarwa blaka tur jejeg pengadilane ora mbau kapine sarta ora bedak-bedakake dene mendung andeduna dharma tegese bisa dadi pangayoman tumraping para kawula dene samudra jembar hamomot kamot tegese bisa winengku lan hamengkoni marang para kawula dasih awit mongkin nemong iku dadi sarananing panunggal murih santosaning praja dening keng kaping pungkasan angka 8 kuwi sipating angin angin kuwi mintir nyrambahi sadengah papan tegese tansah putus ing agal lembut ingkang talitian nyrambahi para dasih aja amung mapan ana kasatriyan bae nanging den awas lan waspada ngulatake kahananing para kawula nggir Arjuna yen 8 prakara iku mau sembada sira gebeng sayekti bakal pikantuk palimarmaning Jawata mrih nagara lan bangsa pinaringan rahayu mulya mukti awibawa nguninggih sangadi panemban mangestuaken dawuh Arjuna sawangen kanthi netra pramana ana wujuding apa kang tumingal panemban wonten singangsana dampar denta mawi ciri sastra Prabu Paripurna
Menika sinten Panembahan ratu pundi sarta tedhak turun sinten? Arjuna munggo ingkang aran Prabu Paripurna iku tegese ratu ingkang sampurna. Iya ingkang sinebut Ratu Adil. Yaiku ratu ingkang kinayoman Sri Makutarama. Duh Panembahan lajeng benjang menapa badhe jumenengan Prabu Paripurna punika sarta menapa kula saged menangi jamanipun. Jamane Paripurna kuwi ora cedhak ora adoh. Adoh tanpa wangenan, cedhak ana ora senggolan. Nanging ingkang kinarya titikan praptane Prabu Paripurna yen to wis jejeg adiling jagat. Dene adile jagat ora kena mung ditunggu, kudu diangkah ginayuh sarananing panjangkah. Wis Arjuna ora memekas maneh, saiki margake gatekna dawuh ingsun. Kowe kok njumbul nyapa? Punika menapa Sang Panembahan? Ingkang kinarya kuncine wahyu Sri Makutarama ki ya iki. Bilih mboten sisih pandulunipun Arjuna. Punika pusakanipun Kakang Mas Narpati Ngawangga Adipati Karna. Iya bener sing dadi pangucapmu nggih Arjuna. Nanging sejatine ana kene mapane wahyu Sri Makutarama kuwi mau Arjuna. Bilih wonten ngriku papanipun wahyu sayekti kula mboten sagah anampeni. Jalaran punika nami ancik-ancik kasangsayaning kadang sik. Apa rumangsamu aku ki ngongkon ngepek barang iki ngono apa piye? Sira aja GR Arjuna, sira aja GR. Kuntawijaya Danu iki pancen duweke Prabu Karna. Lah kok kowe nampa ki preya? Ewadene oleh dene kowe ngowahi kodrat Arjuna. Apa ingkang sira tindakake tumrap Wijaya Kuntawijaya iki ingsun mangsa borong nanging pratiti sing tumindakmu iku ingkang minangka pikukuh lan paneteping sasananing wahyu. Wis Arjuna mudhuna saka wukir kene ndak kanthi Kuntawijaya jaya-jaya salakunira. Gage baliya ana ing Ngamarta ngger Arjuna. Wauto begawan Kesawa Sidi merem sajroning manah. Dene sampun tumurun kanang wahyu pakem Sri Makutarama. Mangkono Sang Mahayogi sigra menteng gegunturing pangesti. Nering sedya angukut gelaring pertapan padepokan Kutarunggu. Ucap katarima pamintane Sang Mahayogi wis ginulung manjing
jroning guwa garbaning saisining pertapan sajuga tan ana kantun wekasan sirna wujuding Begawan Kesawa Sidi babari Sang Narayana. Rasaku Arjuna dene trah tumangkar trah wiyasa sing numangkar Arjuna karya Basuki Yayaku bali menyang Dwarawati.